Matur sembahnuwun. Ya. Ayo gentenan Mbak Elisa, monggo jumeneng Mbak. Ya, sing dikersakke Pak Ratno ya Mbak Elisa iki. Ya, Mbak Elisa. Nah, kono ning panggung sebelah kono. Ngendi? Kene apa kene? Kono, kono. Engkau matamu ra wero aku. Matamu. Iki kalingan cagak iki lho. Apa cagake digeser wae. Caga. Aku ra iso memandangmu lho. Ora apa-apa. Pas jenenge sego kene kita ganteng ya. Wah, nek sasang. Sego kono biasane elek lho, Pak. Kan biasane sinden ning kono. Rupamu elek sego kono. Nek sego kene kita ganteng. Sesuk neh nek pentas sindane kene terus wae. Kene terus wae ya. Wah, ya ora cocok. Mending ketok elek wae aku seneng nek rupamu elek kok jo bagus-bagus. Wis ora apa-apa wis ben nengke wae wis. Aku susah ya memandangmu iki arep keri opo kanan. Sinden kecemplung neraka ya kaya. Kok kecemplung neraka? Aku yang ngenake aku elek-elek oleh urung-urung wis ngenake matane ra weruh. Lah iya iki maksudnya nih matanya gak lihat. Aku rada mundur ora ya ketok. Piye ra ketok lho. Oh, ora ketok tenan ya awakmu kok triplek cilik banget. Iya. Tadi ming sak cagak ya awake ya. Ya, iki wis ketok ya ning kene ya. Heeh, awas ngidak cah cilik. Ketok tenan lho, Des. Aja engko nendi ra ketok meneh engko. Iya. Iya, ndas ndes ndas ndes. Ora apa-apa wis ben nengke wae. Iya. Dhe'e ora sale aku ning ngapura iki dhe'e ora dong desi artine apa ora dong. Oh. Eh kuwi bukti keakraban kita berdua. Iya. Ya ora. Kaya wong akrab ngono lho, nek akrab kan kudu ndes. Pokoke aku nek wis mangan jangan lombok dadi ndes pokoke ning ning kene. Ki mau dinae jangan lombok meneh ya ndes meneh. Kumat. Nek medun mari ngono ya. Nek medun mari nek dipangani jangan lombok meneh ya ndes meneh. Sesuk tak sesuk nek mayang ning Wonosari do tak weling sing nanggap ampun jangan lombok. Mengke ndak kula dindas-ndeske. Ya ora apa-apa, Mak. Nggih, gayeng nggih niki wau anting lambang se. Iya. Karemenen kene merane, kemerane karemenane wong kading. Ha iya. Senenge caping gunung Medura Pak Ratno gading mesti njaluk caping gunung Medura terus. Pak Ratno nggih ya mesti kok ya. Oh ya kesenengane Pak Ratno iki mau ya ditakokke anting derek mboten onten aku mong. Ya. Ya mau esuk wis arep mangkat bocahe. Ngopo mergane? Anu matane ledeng jarene. Wah, wow, mata guledeng Mbak. Apa? Matane ledeng, ledeng. Apa ledeng? Ledeng. Ledeng. Ledeng ledeng ngucuri bathukmu iki apa? Ledeng. Ledeng. Oh, soalnya kuliah bocae, kuliah, si latihan, macam-macam aku harap. Oh, cuy, ki kesenengane, Pak Ratno gading ki kowe aku ngono. Ah, iya. Pak Ratno gading, gua tak jaluk ke, gua tak suwun ke duit Pak Ratno. Ini Pak Ratno, mungkin anting ditambahi Pak Ratno. Oh, Pak Ratno yang jelas ngitung di sana. Weh, jelas. Eh, topek-topek dengkulmu melocot. Aku ki jaluk ke kok topek. Tampan ono dhewe. Iya, ngono ya, Mak. Heeh. Anting suarane apik kok ya. Apik fenomena ngono kuwi barang mau kak. Apa? Fenomena son bersih. Beneran. Wis ora apa-apa, kan bener. Dheke pengen dadi sinden etnis kok ya. Oh iya, etnis wetanan. Dadi timur-timur sinden etnis ki sinden berbagai daerah, nyinden cara Banyuwangi, nyinden cara Madura. Madura ninden cara Surabaya. Ya, cita-citane ngono. Heeh, dadi sengara latihan ulur kambang teke. Oh. Latihane ya ninden basa rek. Ayo rek, Treng. Heeh, kuwi bangsa ngono kuwi tembange. Iya. Iki Pak Ratno gadah. Oh. Oh ya, terima kasih ya, Pak. Wah, ngene iki. Cepat langsung sigap set set duet cemplong set langsung tak lebok ke kene. Nah, tanah ke kono ya rugi aku nih. Bapak langsung set set cepat mbak cepat. Oke cepat set set. Wah, engko mana ya Pak nggih? Wah, napa lagune napa? Kula pinangkani jelas. Eh, nek sing jeneng cara kuno ya ora nang kono nek dhuwit. Pundi kudune? Walah ora tau ngerti wong Jawa. Ora reti aku ora tau kebayang.
urung. Nyumbang? Nyumbang ki neng gone wong ewuh teko nyumbang ngekei dit amplop kae lho. Ora tahu aku jaman sama sak niki aku. Matur sembanu iki pemane amplope iki ya. Ya amplope dikekke wong. Suwun ijin matur suwun. Terus santenipun. Oh, kene. Dinehke ngene-ngene ngopo? Wah. Disimpen ning dompet kok dienggo tepas-tepas ngene iki. Piye to, Pak? Ngene, tak iki tak praktekke sik. Ngene. Nanti ra ono sager ra ono. Woi, ora aja ning kono. Gogrok. Engko nek bau piye? Keringeten aku ne. Ning kene wae. Wah, ning kono ya saya menah. Ya wis ra apa-apa, Mak. Nggih, ngaturake nderek. Mangayu Bagio. Ya. Kagam Bapak Ratno dan Ibu Ratno dengan anaknya sopo? Mbak Fitri. Fitriana Setianingsih. Fitriana Setianingsih. Terus kalih sarjana ekonomi. Ekonomi. Ekonomi mau ya jaren. Ayo mau. Ekonomi. Bapak sing pranoto coro mau. Ekoi maksudnya anu, apa? Ora bersih apa jenenge? Kaya daun-daun kayak eko, no moni ki berarti duet godong. Eko moni. Karo mbak, karo Mas Nicholas Jati Kusumo. Mas Nicholas mau wes foto karo aku, meneng-meneng tapi benar ya. Ketahuan. Pak, kulo ngefan kali panjenengan, no kui langsung foto karo. Oh oke, foto rodo akeh mau. Oh. Ampun matur garpo kulo gak, no, betul nopo santai mawon kulo ngatain. Kalau ini kucah betok dati rapakal dicemburani aku. Ya, ya bener. Ngaku dewe kalau ini kucah betok. Ya bes bener. Ayo, ora bakal dicemburani. Ya. Sing gelem karo kowe ya sapa nek wong kaya ngono. Ya akeh ya padake. Akeh apa nyatane kowe ya bar putus ro yangmu kok. Ya butuh soalnya ya mesakake nek dudu jodohku barang kok dhek jenenge memelihara jodoh orang lain. Ora. Kok mulai jodoh lho jamu jujur karo aku kok. Piye? Tak takoni. Takon piye? Kowe ngopo kok wis pisah karo Elisa? Wedok. Omongane ra cetha wong niku nganti isin lho, Pak. Kulo niku sok isin anggere lunga bareng kok muni arep nang kamar mandi kok mandek. Sanggon-gon tanpa nganggu. Ya, ya wis ben karang ciri kasih dhek ngono kuwi kok ya. Wis ra apa-apa. Sesuk golek neh. Oh, sinden milenial kok. Ya. Ya nyantai sinden. Aku, slow. Ah iya, wis so tak pujak-pujake entuk judu sing tuwa. Ah iya. Kok tuwa to, Pak? Ya aja ya sang sasepantaran. Tuwa ki justru kowe langsung sugih. Kok iso ya nek sugih? Golek sing tuwa. Tuwa? Sugih. Sugih. Kok suarane pisan modar lah. Ya ora. Piye, Pak? Buk. Kejiat. Langsung kabeh dadi milikku ya. Lah, hak bagi. Milik pindah ning wawah kuwi pemikiran kuno. Enggak masuk. Iya. Kuno banget kuwi. Ayo, karo nembang, karo nembang. Oke, nembang. Podang kuning ki sing nyuwun akeh banget. Oh, siap. Ya, podang kuning sing nyuwun akeh banget. Diaturke. Ya, monggo. Sing anu cakepane nganggo apa kae? Silet ireng. Biyen ngertiku tapi jane kuwi seleret ireng. Tapi biyen ngertiku anu silet ireng. Apa iki? Terus aku iki ra mungkin mosok tembang ape-ape ana tu ana silite aku. Terus tak goleki, oh ana ere jebulane seleret. Lagi tak sinau. Kuwi jenenge sing siwer mripatmu apa? Kupeng e. Agene kowe iki ngelok aku matamu, kowe iki matamu ya sliwer kok. Tulisan sleret kok maca silit. Ya kan aku mau mendengarkan. Mendengarkan kok doh silit to aku. Terus tak goleki catetane oh sleret ternyata ne. Saiki wis bintang aku ra popo salah pertama salah bar kuwi kan banner. Salah wasi. Iya. Nadian wujud temong peksi ya. Makasih. Sa? Ya. Ki ono napa jenenge iki WA saka Pak Tumiyono. Walah. Pak
Dumiyono. Dirut PT Wijaya Karya, salah satu BUMN di bidang konstruksi. Oh iya, ngono ya, Mak. Iya. Ngersake lagu mengko. Ya. Nyuwun lagu sumangga kersa. Oh iya, engko diaturi ya, Mak. Apa judule sumangga kersa ki? Lagu apa ne rong tau krungu ne? Kuwi rong tau krungu. Engko nek salah le nyanyike piye ne? Kuwi nggo paramek ora nggo. Apa paramek barang? Mumet das omongan ro kowe. Sumangga kersa ki sak karepe. Oh sak. Kok lagu sumangga kersa ora? Nek lagu sumangga kersa wah. Ya takon kok omasnya terserah, bebas. Heeh. Oh iya. Ya disisanke wae podang kuning mengke ditransfer ke. Apa nek sing ditransfer? Ayo sawere. Oh, waktu miyono nek nyawer dolar. Dolar. Ayo kaya wingi ning anjungan ke dolar. $100 ngono kuwi. Kowe entuk pira? Kowe iki kok takon-takon ngomong apa ta kowe? Lah jarene wingi jarene Pak Ustaz sing jenenge dalang iki kudu wewe. Nek misale tukang parkir yo berbagine yo ning angkringan, nek dalang yo ra masuk iki dalange. Ayah. Apa ireng e? Hah? Alus manis tur merak ati. Karo aku kok. Weh-weh apa? Ora meneh aku to mau. Kenapa aku ngeweh-weh iki kowe? Lho. Lah Pak Ratno ngendika dhewe to? Elisan derek mboten, Mas. Onten, Pak. Terus kula nambahi pinten? Pun monggo terserah Bapak aku meneh. Di amplopi kowe teko sanyo. Ha iya. Kabeh tak kekke. Oh iya. Lah kowe iso pentas rene rak lumantar aku to. Oh iya ya. Ha. Iya bener sih. Lah, kok kowe ya meneng wae matamu iki cahya. Ora engko sik, tapi mau amplope sowek. Berarti ne wis dijupuk sik ta? Ah. Oh, ambok kiter tanganku. Ya, ya. Dengkulmu melacak tuh. Wah, ora ana wong jupuk kok isih jupuk. Amplope suwe kok berarti. Wis ora apa-apa rasa. Wis ora segel. Tak ikhlaske, tak. Walah. Oh, aku nang kene iki mbiyen nek sadurunge tak kukup ya manganmu mung Indomie. Iya, ya. Saiki bareng wis iso dadi sinden milenial. Walah gayamu. Iya, tak jajan. Boten nggih, Pak. Tak jajan nang angkringan we. Enggak mau, Pak, enggak mau. Aku maunya makan yang Italia-Italia. Oh, arep mangan Roberto Baggio aku yang ngono. Roberto Baggio. Duduk ya mojito. Mojito. Apa mojito? Mojito ya, Pak. Mojito iki wedang kaya nek kene wedang woh nek cara kowe. Kowe ya doyan wedang woh. Duduk wedang woh. Ora kowe doyan wedang woh. Doyan. Ya sik ngenteni le nyapu. Weh. Sampah maksudnya. Nah, kandhane. Ora ya. Mojito. Mojito. Wedang saiki anakku barang nek jajan mojito. Iya. Mojito sak adine. Mojito sapa? Adine Mojito. Mohiman. Oh. Tekan ngendi ya malah? Modar ora. Wasa kuning.
iso dadi tombo ya mangga esok awan neng omah ratu yang mangan anggolei esok awan neng omah wis ora krasa Oh,
lagi. Sangek. Wah. Para pamirsa ya akeh sing padha rawuh nganti nggone ora muat ya sa. Iya. Nggih niki belodak. Belodak. Apa? Belodak. Penontonne belodak. Hei. Blue dark. Nah. Ini blue dark. Iki nek ditambahi streaming sekarang mencapai 21.000 penonton. Wow, luar biasa. Wargong gading le nonton wong setunggal ekor revo. Pira? Setunggal ekor revo. Selikur. Selikur revo. Setunggal ikur. Basa kramane setunggal ikur. 20 etungan 20 tekan 27 wae. Basa Jawa, basa Jawa. Kalih 20 dosa ya. Kalih dosa. Terus. Kalih dosa likur setunggal. Piye-piye kuwi? Kalih dosa likur setunggal. Kalih dosa likur. Dadine kuwi 201. Kaisane kalih dosa 20 basa kramane kalih dosa. Nek arep 21 ditambahi likur. Kalih dosa likur siji ne setunggal. Kalih dosa likur setunggal. Selikur iki ora dibasake. Setunggal likur. Setunggal likur. Selikur. Oh, pendek banget. Ah iya, selikur. Oh, selikur aja. Enggak ditambahin. Nek ora likur. Kalih dosa likur. Kalih dosa kalih. Kalih likur. Kalih likur ya. Kalih likur. Nah, nek telu ya 3 likur. Oh, 3 likur. Papat. Ora telung likur. Ora. Papat telung yuk. Likur, patang likur. Terus 5 likur. Selawe. 5 likur. Selawe kok. Selawe njupuk saka ngendine? Likur 5 likur selawe. Ya wis ra popo selawe. Selawe. Selawe adalah 5 likur. Bar kuwi selawe 6. Apa selawe 6? 6 26. Selawe 6. Selawe pitu, selawe walu, selawe songo. Ndah. Wanda. Tukoke puyer. Kenapa ngene puyer bareng? Logikanya gitu loh. Logikane basa Jawa ora kaya ngono kuwi carane ngitung. Wis asa ngitung basa Jawa. Ya. Wis basa Jawa. Ya sesek ning omah wae ben mumet gas e. Telek. Iya. Ngrekoso malah yo ngrekoso aku le mikir malah. Ya. Oke. Ki neng lagu panyundan saka Mas-mas Sinoman. Mo Mas-mas Sinoman. Sinoman ki apa? Yang tadi pegang baki itu. Ya kan? Yang bantu-bantu ini tuh kan. Sinom, ya kan? Apa? Sinom Parijoto. Sinom Parijoto ki tembang. Iya. Ya itu, maunya ya. Mas-masnya tadi ya yang ini bawa teh-teh itu kan. Mm-mm. Nah, minta apa? Aku mau dong nanti tapi nangkani. Barangkali ada yang jomblo ya. Gitu loh. Wis ora gelem, wis ora. Ngertu omong ngamu kaya ngono wis ora gelem. Pek kowe umur 2 tahun modar. Kok modar? Nyenengke lho ketemu aku selalu ceria setiap saat yo. Ceria opo? Kaya Rexona. Yo. Emang sabane kelek kok bangga. Nyuwun apa niku, Pak? Sesi deman. Yo sing kemarin jumeneng sapa? Ken ben karo Mbak Tatin. Yo. Woi, Mbak Tatin, hey. Hei, Mbak Tatin, hei, cah cantik tenan, cantik neng botek. Iki wong jenenge karo urung, wonge urung maju kok wis tau nekke botek. Iya biasa, wis terkenal lo viral Mbak Tatin ini. Mbak Tatin, hei. Apa? Ya Mbak Tatin. Aku urung medon lho, Sa. Wis tau nekke apa? Medon meneh siji neh. Terus? Lah jare durung medun. Lah iki wis nang kene. Oh iya. Aku dadi melu logat. Logat nular iki. Iya. Ya, ya rapo. Medun nang kene. Yo. Yo jan. Wis medun nang kene, ngono kuwi matine. Aku dadi melu cangkeme iki. Aja stres. Ora, aku ya stres ya ngomong anu omongan karo Pak Sin aku nang ngene ya. Duh, piye to iki aku. Berarti aku budek, kowe petok ya.
Iya, piye ya. Nek petok karo wong budhek ketemune kepiye ya terusan? Sing mumet sing duwe. Sing ayo ketemune kae. Lah yo ne. Aku ya tak pikir-pikir aku kok ngobani wong ngene iki nggo ngopo. Ya sajane jarene nek dalang ya ngono kuwi nek ngobani wong gendeng akeh-akeh cepet laris. Wong petok, wong bodhek. Ngono kuwi. Lah iki waras kabeh iki. Waras ya. Iki. Berarti mung loro iki sing sing kleh. Heeh. Ora, soalnya dalangnya ya petok, dadine selerane sing kaya ngene ya. Iya. Ya ora kok ya seleramu kok kaya ngono ora. Iya. Mbak Tatin kuwi ya dhe ciri khas dhewe. Ya ya. Ya kuwi mau kaya Alisa rada budek kuwi mau rada bodek. Rada bodek. Iya. Bodek. Ora ya, aku jane ora budek. Ming gandeng nek omong karo kaya iki kan kaya yo sok ora jelas kaya kowe kuwi lho nek omong karo kamu ngono lho. Wah, apa to? Ilate kecetet-cetet. Iya. Wah, kene. Ngonekke akune. Getak karo Eri. Kene. Lah ya panjenengan kuwi nek omong sok ora cetha. Ora wae cetha wae. Ora. Wong kowe kuwi sing kebangetan kok ya. Ya mboten. Kaya si jeneman. Eh? Nah. Kaya seneng banget. Loh, bodek kowe iki. Apa kamu mau? Wes kowe gak sesideman. Aku saka kene, aku luweh adoh pirang langkah ki, 1, 2, 3, 3 langkah darimu aja ku dengar. Ah. Berapa jauh, berapa meter dari Pak Seno aja saya dengar. Ah. Dajal baleni mau muni piye? Ah muni apa aku? Lah ya mau muni piye? Ayo kamu muni sesideman tin aku. Ah ora wae. Lah iya kuwi. Mau ning ngon, man. Kuwi budheke ngayal. Ya ora. Oh wae ora. Iya. Wong tau tak takoni tuku kerudung. Lha tuku nanti tin? 300. Kamu yo. Yo, aku yo ngono. Batin iki aku yo guyu. Iya, ya wis ora apa-apa. Tuku kerudung nanti 300, ha? Ayo ora apa. Ya lucu tenan aku takon yo iki wis tau kok. Mbak Datin iki jam piro? Iki panganan gerdus ora ana empinge. Walah. Kok iso-iso nih, ngono lho. Emping sekongan bi. Aku takon jam piro emping barang. Lah saiki ana empinge. Aku urung nileki. Iya. Lah wer jaluk ora iki. Iya. Kok ngono kok ra. Ya ora apa-apa dalange Realisa do klop nek ya budek. Oke. Ya ora jan nesu-nesu. Lah kuwi nyoto kok lale kok. Nyoto apa ora nyoto kok. Awe lah wong do mongke nyoto. Sasah ngrembug perkara kuwi saiki ditembangke sing apik. Sesideman panyunan saka Sinoman. Oke, siap. Jaluk Patatin lho. Yo, sesideman ta? Heeh. Iya, aku krungu. Mang sampe. Kene lho. Yo. Wiwitane. Yo, mangga. Mesti bahasa menak rasake. Eh? Nah, ah, kene tak terus. Antri koyo ngono. Aku yo geregeten ya aku supaya kabeh bisa ngrasake. Ah. Ngono iki apa po tak ewangi translate. Iki ora budek ning lancang kupinge. Kok lancang? Wong ora jelas kok wes san jelaske. Lho, paham. Partner paham Bang dengan dia? Iya, opo? Ya, ya paham. Partner. Oh. Dikit aja langsung dengar. Oke. Okay. Desu meneh. Desu meneh. Ayo. Ayo. Ya wong, aku coba bener sih to mari. Ayo sing iso penak dirasake. Ngono kok agak yo nyatane kuwi. Yo oke. Iya. Sesideman dibawani yo to? Iya. Meneng kok. Yo meneng meneng. Motong iki wong. Yo. Nganggo bawa. Yo. Nganggo bawa yo yo kru. Aku krungu. Ya sing sering dulu. Hah? Ah. Apa sa? Larase slendro, wah. Aku slendrone krungu ning ngarepe ra krungu. Lah iya larase slendro tak jelaske apa pojone su. Aku bersedia menjelaskan. Kon jelaske apa mblesukke kok? Kok mblesukke lho aku wong mulu. Aku bocahmu Ndes. Bocahmu lho Ndes. Iya Ndes. Piye kabare Ndes? Ei. Ei. Iki mbok sing apik nyeluk kok. Eh. Soale nek wong budhek ngono biasane. Ngono kuwi nek wong budhek iki ra krungu kudu ngono. Kudu di lagi krungu dene. Sido ra iki? Ayo sido kok ya. Ya sido ya do meneng kok. Iya.
Apa sa? Nambange sing apik ben kabeh do seneng. Ngono. Oh, nek iki digawe ro Elisa. Awak dhewe pandir lho. Wah, ra masuk. Sampe ketarone kontak kowe ya. Kapok ra. Ngono le omong sedhi kok kene akeh banget. Aku lek gawe kedawan kok sa. Iya, ya engko meneh ya, Bos. Anderek sang peki pria bagus kang olah but tanya krungu rampak. Apa? Ah, krungu lho aku ana sing ngomong. Mene piye? Cek tak cedak sikik. Mbak e galak ngono jarene. Sapa yang galak? Mbak e iki lho sing nyanyi. Sapa to? Mbak e sing nyanyi sapa? Aku ora nyanyi ket maune. Lah aku ya ora nyanyi kok. Lah iki jenenge Bowo nyanyi. Bowo, jenenge Bowo. Wis ben nang nowe ra. Yo nek e galak ra apa-apa yo. Ra apa-apa. Wis jeneng galak tenan iki. Wis gek meneng ah. Kan ngendi mau jal? Oh, siapa mau yang mau digalak? Ya penonton kok ya, rupa-rupamu ya kebangetan kok ya. Rupa wayu nih kok ini kok bangetan piye toh? Wah lah seneng aneh ngalem dasepur. Ngarep ngalem dasi siapa? Ngalem dasmu. Ngalem dasi siapa? Ora arep ngomong aku. Lah ngomongnya biasanya ngomong ngarep. Ora, bolokku saiki. Oh, oke. Okay. Lagi klop. Siap, aku njaluk bayar soalnya. Aku dhewe ya, Wani. Aja mbak, aku bocah. Aku dhewe Wani ya, rasa cedak-cedak. Weh, rande yang rande det dhewe Wani. Semboyanmu ya? Yo, semboyanmu. Rande yang saake, cah. Ora apa-apa. Jomblo itu indah ya. Sopo endah jomblo? Jomblo itu indah. Indah duwe. Aku iki. Wah. Lah ya aku paham. Adalah I dan E. I, E, I, E. Lah beda, beda. Muncrat lho Isa. Sawan menyang kota gede. Lagi watok e. Bentara. Bentara terus ka yung yun selendang kuning. Kang saking. Kang saking. Udel. Eh? Udel sapa? Wukir. Rak, mau nih wudel kok. Wah seneng aneh kiki ganti cakepan. Aku budek meneh. Aku mau nih wukir kok. Ayo aku budek meneh. Ayo mboh kok ya. Awas. Wukir. Suara kurang permon. Apa? Aku kiping terus kening ngono kok. Langsung sensitif yo. Ya aku tak aku oh, jenis ini. Orang tak derani budek meneh lho tak katek ya tenan. Ning wasis a ngung ro. Bener kan? Ning wasis. Sing penting tibane pas. Yo ora kurang kok. Pas kok mau. Mulane rasa tok gagas, perbudekanmu iki rasa tok gagas. Lah aku gak aku ora budekna lho. Lah kowe nyatane kok. Lah kowe mau mrene jam piro? Jam 6. Karo sapa? Karo rombongan. Transit nanti. Kenapa mburi kene? Oh, wis makmur. Mpun. Ngombene apa?
Mbene teh. Oh sing iki. Hah? Heh. Haleni. Lah kowe iki wong iso. Sing kari dhewe mau lho. Ayo, rene jam pira? Jam 6. Numpak apa? Numpak bis. Bareng karo? Karo kanca-kanca. Transit nendi? Ten pinggir. Madang guru. Sampun. Ngombe apa? Ngombe teh. Wis ngari guru. Hah? Piye sing mburi dhewe? Kae lho mburi ngecel. Apa isah? Krungu ora, krungu ora. Krungu ono. Kowe krungu ta? Ya jelas to. Apa mburi dhewe mau apa? Ayo Elisa takon Elisa mburi dhewe apa? Apa mburi dhewe? Ya jajal ya meneh ya. Heeh. Set. Ayo Pak, aku siap. Elisa. Nggih, gula-gula. Aduh. Nyeneng kene iki lho, gula-gula kaya kalkun. Tuh nek kalkon koclok-koclok. Rene jam pira? Wow, jam 6. Oh, karo sapa? Oh, kali Peparjo. Wis transit? Oh, nggih, transit. Maam murung. Sampun. Mimpike apa? Mimike Fanta. Wis ketemu Pak Rano? Sampun. Ayo ngono kuwi. Jelas ngono lho. Jelas. Aku ya padha kuwi pertanyaan. Iya. Iya. Kah aja ganti liane kuwi lho. Ora, ora. Iya. Rene jam pira? Jam 6. Karo sapa? Karo bis. Ora ono. Ya karo bis. Maksude kowe kowe mlayu bise mlaku ngono kuwi. Aten-atenan kene modar kowe. Karo rombongan. Jawabamu kowe. Kowe bener ta kowe jawabamu kowe iki kok budek ning ora ngakoni. Ora budek. Karo sapa kok karo bis? Lah ya karo bis. Nek ora karo bis ya ora tekan kene. Lah iya ya. Ayo. Ya piye? Nek numpak apa jawabane numpak bis. Iki kancane sebangsa tayo iki. Eh ya ora mesti numpak bis lho. Karo numpak apa numpak bis karo sapa karo kancane. Aku muni karo sapa? Karo bis. Lah mau bis. Lah mau kita iki pertanyaane sing kuwi kudu kuwi pas iki jawabane Tatin. Kula. Numpak apa? Numpak kanca-kanca. Iya, kurang ngajar. Aku yang budek tenan. Wong takoni numpak apa kok numpak konco-konco. Eh, mbak pernah mau nasi gelap. Ngawur lah. Numpak bis. Mbak. Terus ketemu Pak Rano. Aku ketemu dereng ya, sempen. Nah, mam. Sempen. Mimik weh. Sempen. Terus ketemu Pak Rano. Eh? Nah. Apa? Wis ketemu karo Pak Rano aku cuma empon. Ayo wis berarti wis kan ngene wis sunan. Eh? Nah. Apa? Ya dilanjut kene nembang sesideman. Wis, wis. Aku budek tenan wae ya. Kok kowe iso jelaske aku ora iso lho. Ya paham aku. Krungu, paling ya kupingmu sing kiwono sengkleh. Ya ora ono kuping kok sengkleh iki piye. Apa tuh nih sengke? Kayak sepion wes. Yo, angung remarang. Angung remarang pendoro. Tiah sulestio. Pijer ngincang ake alis. Terus trasno. Terus tresno sesideman. Ah!
Unekno nek wong tuwa ora nesu-nesu. Kowe iki kari jedhet ngono di. Ayo. Ngono kuwi. Marahi loro gelo. Ya ora apa-apa ya, Mak. Heeh, matur sembah nuwun. Ya.